Wah, kecelakaan iki nembe yakin. Alhamdulillah aku ning gurine iso iki. Ngeri ya, Bin. Ngono. Trailer rem blong e, blong rem e. Rem blong, aduh. Duh, deretek aku yakin. Sangar. Korban ono sing mati kaya ya. Nabrak rumah, nabrak toko. Aduh. Nabrak truk loro. Kok siji lho trailer iki lho. Arah blong saka dhuwur lho arah. Arah bawen. Bawa sepatu wong sing tabrak blong. Blong bawa sepatu. Sangar lho, ya kan orang sing mati ya ning ngono kae. Yakin aku neng gurune pas nih. Kowe ora kowe ora kesaun ya, ben alhamdulillah. Ngeri ya, gitu.